Halo cah, padha ning endi? Halo, Halo, neng omah. aku ning omah. Ngopo? Piye? Ayo nongkrong ya. Sumpek tenan aku ning omah. Oh, ada podcast. Kapan? Mumpung waktuku sih nggak sibuk iki. Saiki ae. Oke. Aku ning omah pasan. Oke, Gas. Ya wis. Oke. Oke, kembali lagi di podcast Jakun. Jawa adalah kunci bareng aku Pingko. Terus iki ana bintang tamu, kenalno dhewe wis. Oke. Ambek sapa jenengmu, Bro? Rafiun. Nice, Rafiun. Jadi ya biasalah iki juga lagi cek kumpul ngene oke iki. Kowe selama mondok kan malah watuk-watuk. Mondokmu berapa tahun lah dihitung-hitung? Dihitung itu SMP 3 tahun ya? 3 tahun. Terus SMA. SMA 4 tahun. SMA batang tahun. Ya SMA berarti 9 tahun mencari ilmu agama. Siap. Ya, berarti ilmu agamanya lebih oke dong. Oke. Seharusnya ya. Seharusnya. Lu daripada wong awam. Oh. Seharusnya lek doa-doa pada umumnya dek iki kudune selesai, Cuk. Karena dek kan pondokan. Iya. Wih, berarti ngimami enggak ngimami sih bahasa apa ya? Ngutbahi Jumatan iso dong berarti. Bisa. Iso kan? Pengalaman lah. Lek berarti ku ning pondokan biyen ngono juga enggak? Pernah ngutbahi juga enggak? Apa ya ora? Ngutbah enggak ya? Tapi ngerti toh ilmune. Aku ki ngerti, gur mentale wae sing gak enek. Tenan. Masa iya ki? Iya. Oh, emang SMA ku dipelajari? Dikongkon kami wong praktek pas kae. Enek anune. Maksudnya agama ki bukan pelajaran agama ki bukan sekedar nggo kayak belajar agama tipis-tipis enggak ya, tapi mendalami juga ya. Lek ngono aku dhewe sih memang enek di praktek nih. Ya berarti lumayan mendalami kan. Enggak sing kayak sekedar apa teko buku catatan segala macam. Tapi alhamdulillah pas zamanku prakteknya enggak nang masjid. Ning endi? Di nang kelas. Oh. Maksudnya enggak secara langsung. Enggak. Tahu aku. Iya. Intine ki dhewe mbaca anu nih kae ya. Taklim. Buku taklim. Iya bukune. Sing bagus kuwi aja sing dhewe ngasal atas pikirane dhewe. Sing bagus memang gawe buku dhewe. Baca buku taklim pada Baca biasanya buku. ngono Pertama baca buku apik. Sing keloro nggo kesane masyarakat. Aku amit ngomong ya. ya. Nek seolah orang baca buku kesane piye Jal? Ya kayak sok tahu kan. Satu. Nek keloro nggo maca buku kan dhewe ana tulisan buku to. Ya. Nah, kuwi ngilangi ngurusi masyarakat. Tapi lek anu kuwi ya wis ning donya ya aja kagetan karo hubungan. Kabeh-kabeh ana wong wis. Dengan salat wis aku ya seneng, orang ganggu oke semua. Dengan cara yang berbeda-beda berarti ya, setiap orang ya. Kan kayak lek ning kene kan enek ki salah satu pemuka agama ki sing cara taklime dengan cara dhek ngomong enggak baca buku kan. Nah ya Ajarane yang ngono pondoke aku tau moro soalnya. oh maksudnya ning pondoke dhek memang ngono ajaran ya. Berarti kan apa yang dia dapat berarti apa yang dia sampaikan nanti kan enggak sing ngasal banget ngono loh. Intine padha. 8 tambah 2 10. 7 tambah 3 10. 2 tambah 10. Ya Padha to? ya Maksudnya. gur tambah-tambahane sing beda. Umpama wae. Anjay, kilah wong pondok sejati ya. Aktivis. Aktif. Suara men ojo. Wes. Mahasiswa juga. Anjay Iya, kelas aktivis ya. BEM. Enggak. Ora benar. Semenjak masuk kuliah ngerti bosok-bosok semester lu wis prek-prekan aku. Ngomong sak metuku. Ora anu. Enggak. Ora ono rime aku. Iyalah lugas. Dadi wong anu ceplas-ceplos tapi enek tujuan ngomong, enek inti sing diomongin juga. Enggak sing gak terlalu panjang lebar ngomong tapi enggak ngerti apa sing ngerti omong ning ngarahe nyanti. Muter. Aku juga sering nemoni wong kayak ngono kuwi cerita. Memang kiasane oke banget. Dia ngomongi berkias-kias ngono kayak. Wah, apik omongane. Tapi setelah di sibuk poin iki kayak enggak ngerti arahnya nyandi. Aku nang kono malah tak setting dadi wong pekok ya asik.
Iya, dadi wong kok asik memang. Jare wong paling macak goblok ki enak yo. Tapi ngopo kowe ngerasa macak goblok ki enak? Apa alasannya? Alasannya pertama aku mudah nemplok rene nemplok rono dolan gawe ora monoton melu rombongan iki ora. Ya tapi kan nggak harus Macak goblok. macak goblok. Macak goblok ki piye? 1 tambah Iya, 1 aku. 4 no. Oh, piye? Macak goblok ki piye maksudnya? Dadi wong sepele lah bos cuk. Iya, Iya. dadi wong biasa-biasa ya, netral ya. Netral. Enggak memihak kono kene ya. Aku ora mihak kono gini, tapi aku satu sisi ya ora duwe gerombolan, kayak ono info-info ya ora dilan. Ya kuwi sadar kuwi konsekuensi. Oke. Kowe winginane kae kan ngejak aku to sing dina Minggu arep OTW kene pondokmu kae kan. Lek sida kae. Tapi ternyata enggak sida. Bicane pondok dhek kae. Padha sing ndi? Pondok sing ndi nih? Apa jenenge pondokmu? Bukit ya. Bukit tuh. Oh, jeneng Bukit. Apa to aku ora ngerti daerah ya jenenge Muara 2. Jancuk Bang Muara 2. Kelingi marah dua. Apa iya, Cok? Muara 2 sih. Muara 2 lho. Oh, itu Cok, aku ndelok ning map kene untuk Muara 2 kene. Marah dua gini coba. Sumatera Selatan. Iya, Muara 2. Iya lah Kuning ngono, Cuk. Wit kuning ngono. Udu kae sing mbok omong nih simpang Ketibung apa kan lho? Bang Asem udu. Simpang Asem banjir. Simpang Klonis mlebune rono. Ya le marah dua gigi. Sumatera Selatan. Makane kuwi aku enggak begitu paham Cuk sing diomongne Muara 2. Pondok apa? Pondok Sunan Sunan. Kalijaga. Sunan Kalijaga. Bukit Kemuning. Tapi kuwi mlebune oh iya ding Bukit Kemuning ya. Tak kira mlebune Muara 2. Abung Tinggi, Lampung Utara. Oh, iya ya, Abung Tinggi ya, Abung Emang Tinggi. iya ya Muara 2 desane iki. Iya, dia cerita kayak ngejak rono karepe ngendangi apa jenenge kiyaine kambek apa jenenge kambek acara apa? Mujahadah Istighosah. Nah, istighosah kuwi kan. Pikirku waduh ning kono aku dadi anak pondok yang dijak rono. Sarungan. Tapi ora sarungan ngono. Meranggo sarung. Tapi yo malah enggak sida, enggak terus yo itu piye kuwi. Iki ngopo? Maksudnya ngendangi kiai Silaturahmi. dalam acara apa? Tak kira loro apa piye ngono. Silaturahmi. Ya wis sepah ngono lah, wis sepah. Pertama nang kono ya karo ana kegiatan barang. Ya, Ora mung dhewe ndono bloko ngono sowan ora. ya. Ono istighosah ngono. Wis sowan juga lah. Lah ya sowan, tapi kan enek acara lain ngono lho ya sing arep terunu, enggak sing gur dolan-dolan tok kan. Kuwi iki kiai kuwi guru apa sing duwe pondok? Sing duwe pondok. Sing duwe pondok. Berarti wong sepuh wis berapa tahun, Cuk? 80-an? Urung ono 70-an. 70. Tapi 70 lek wong wis tuwek lah sini. Mbahku ya, Bu. Bangun 70 orang 80. Parah sih. Saya setuwek itu wis kan. Sing jenenge kiai kan juga biasanya kan dipandang baik tau oleh wong. Dipandang bermartabat. Apa meneh duwe pondok. Tapi kayaknya akhir-akhir iki kok oke sing duwe pondok dianggap elek, dikecam masalah sing pencabulan. Pas menjak bentuk pondok martabat pondok disalahgunakan. Terus pondok-pondok sing liyane dadi korban. Ya, jadi korban ya. lho. Seakan-akan semua pondok itu sama ya. Jadi Padahal ya enggak juga, memang enak oknum-oknum yang bermasalah gue mau. Jatuhnya apa? Kuwi walaupun wong ya, maksudnya wong awam, enggak sing ahli agama lah, duwe pondok ngono apa pangan diceluk kiai? kuwi iki lek aku pribadi ya kiai kuwi
kudu gelar to awake dhewe. Ya. Ya celukane masyarakat yang pantes. Lek derajatmu luwih dhuwur celuk pantasmu apa lah. Dan kowe oke lah pantes rawagu ngono. Celuk kiai gelar teko masyarakat. Tapi lah aku pribadi nyeluk kiai aku kurang nyaman, wis tak celuk Pak. Kuwi pribadi ya beda-beda. Terus lek tentang unggah-ungguh apa ana kiai ning ngarepku, aku nunduk biasa ora nunduk-nunduk ini. Terutama di Jawa Timur itu sopan santunnya ya beda. Lek aku ya ning Jogja ngono. Jogja di tengah-tengah kota ngono pondokku. Nek Jawa Timur nunduk-nunduk, aku gak iso. Aku pas touring nang Vespa ning Jawa Timur mampir pondok Lirboyo. Kuwi jan santrine tak akoni. Aku lek mondok niki ora bakal ngene nunduk-nunduk gak iso aku. Nunduk kuwi biasa ngene. Ya wis. Ngajeni iku pole ya semono kuwi. Ora nunduk-nunduk bahan ya wis kuwi. Iya. Kuwi. Gantung wong-wong beda. Dan aku karo kancaku kok nunduk-nunduk neh. Gak iso, Bro. Nunduk kuwi wis ngene iki wis paling-paling gak iso nunduk neh. Iki nunduk maksudnya apa? menghormati. Lek memberi hormat ngono ya. Gampane kaya nek wong lewat nyuwun sewu ngono kuwi lah. Maksudnya nek wong sing nganti bungkuk banget ya. Enak sing Sampai ngesot kan. sampai ngesot. Nenek kan. Enak sing sampai sikile diambung-ambung barang, Cuk. Sing mlakune brangkang terus ngambung sikil, pikirku kayaknya gak semono diarepe ngajeni wong ngene. Nah, lek kuwi ora wis oknum tidak bertanggung jawab. Lah iya, terus uangnya juga ya santai wae kan lho sing diambung, kayak merasa derajatnya memang lebih tinggi. Aku tidak bisa. Sampai kiaku kuwi nengkap ya. Ngene ta. Ya cen budayane cen ngono kuwi. Teko pendirine dhewe to. Rasa nunduk-nunduk biasa wae to. Ngono, di omahe ngono kuwi. Rasa nunduk-nunduk biasa wae. Enggak sing terlalu nemen ya. Ngajeni wong oke, tapi enggak sing semono lah kayaknya. Pilih-pilih juga sih arep ngajeni wong. Nek wong kayane perlu diajeni tapi kelakuannya kayak tai. Sing kayak enggak ngerti apa-apa tapi kok kelakuannya karena duit gelem. Guyu malah. Ya kuwi ya semenjak keluar pondok kok marwah citra-citrane pondok malih Lah iya. menurun ngono. Jadi sing viral sing biyen sing kuwabeh pondoke di apa jeneng? Di apa? Dicegati kabeh. Apa kae bahasane? Cegati Di di palang pintu. pokoknya dikepung. Sing jerene ustaze mlayu ning guwa apa nang pondoke. Iki sing kasus santrine sing hamili. Ning gua kuwi. Enggak ya ning pondok kuwi sampai di duwe anak. Oh, Enak lho biyen ki sing kuwi kasus kuwi. Emang gelang itu. Lha ya pokoke iki sampai kabeh ki dikepung diperiksa kabeh goleki ustaz kuwi. Cara donan ta ustaze? Ini ya beda karo sing kae ya sing ajaran Islam sing kayak gereja kae. oh iya kayak beda-beda. Apa jenenge lali ketuane? Ajaran Islam sing kaya gereja aku ora ngerti. Sing assalamualaikum tapi enek opone kae lho. Oh bismillah ya piye kae juga. aku tahu krungu tapi Sahadate piye kae. ora tertarik mendalami. Aku yo lali kok. Apa jeneng? Ning Google lah ning Google. Enek lah tolong kok dikoreksi lah ya cah nek ngerti. Panji Gumilang. Panji Gumilang. Sing Panji Gumilang. Halo. Panji Gumilang, aku ngerti Ah, jenenge, tapi rupanya samar-samar. Ya, oke itu kan banyak iki kan pertimbangan banyak juga sih. kontra nih. Iyalah. Teko ajaran Islam pada umumnya kok dhek nyeleneh dhewe ngono lho. Kayak NU tuh, Muhammadiyah tuh, LDI tuh wis memang gawe dhewe ngono lho. Gak masuk ya. Enggak masuk. Terus kayak pecah-pecah ijik nom-nom sing
wingi enek kasus sing Gus-gus sapa kuwi lho sing cek nom tapi terus akhirnya dhek ning klub karo selebgram malah dolan ning klub kae Gus sapa kae Oh, Lampung. enek bocah nom Gus Ngerti ya. Gus Gus Lampung. Gus Yusuf. masa iya Iya, Gus Yusuf. Sing- Lampung. sing terus akhirnya dhek dikon rabi nem lho Iya. sing wingi Iya, sing mamake muring-muring eta. iya sing mamake sing wedok Iya. oh ning Yusuf. Twitter rame kuwi Gus Yusuf kuwi Lampung ngene pondoke. kayak gue kan mamanya kayak menggebu-gebu mengajarkan yang anaknya tentang pernikahan segala macam ning usia dini toh sampai dia dinikahkan di umur berapa belas tahun gue jan dinikahnya karo gus-gus kuwi kuwi lo sampai wong-wong wedok sok-sok gawe hari patah hati wanita sedunia lah tae pikirku apa sih ngono lho Lah komen-komen paling wedok mung spontan lho, komen-komen haru lho pengen ngrasakne. Mbuh piye ya? Ngomongnya piye ya? Yes ngono kuwi lah. Kaya ana momen wah aku pengen ngono kuwi ta, wis ngono kuwi. Maklum-maklum ae ngono. Terus nek pernikahan kuwi dilegalkan. Kuwi ngertiku ya karo pihak Kementerian Agama. Jane kuwi menyalahi dalam aturan perundang-undangan perundang-undangan jelas umur ya. Terus ya umur pertimbangannya pihak pengadilan agama kuwi pihak pengadilan agami memperbolehkan ngopo mergane pernikahan itu dibilang karena mampu kuwi makanya ning kono kuwi gampangane sederhanane face to face kowe tenan mampu ora lek mampu ya wis ora Iya. dirabeni nah kuwi ya oke tapi oke pada lah, dasarnya kan kuwi wis bener memang menyalahi aturan undang-undang kan iya karena kuwi di bawah umur mengotori lah perundang-undang yo Masih pakai- nah mempercacat Kayak dispensasi. lah yo nah tapi kuwi mamane sing wedok kuwi seolah-olah dhek banding-banding nih karo ajaran Nabi sing lawas kayak ngerapi bocah dalam umur cik apa sapa bojone Rasul kae sing rabi cik umur piro kae nek dikate kuwi terlalu kadoan terlalu kadoan kuwi pada zaman dahulu jajar lek dhek meneng wae cara ora bakal masalah lah iya tapi saiki ya beritanya ya aman-aman wae ora ono ya wis anyep wesan wong maido netizen tok makane kayak enggak nganu apa jenenge enggak berlarut-larut sampai saiki ngono malah saiki sing lagi rame-rame nih sing ngujat goblok-goblok kuwi kuwi lho Gus Miftah kuwi kok iso-isone ya iki aku nggak ngerti video full ya asline kok piye ya cuma kok dhewe dalam potongan kuwi kok iso ngeprank wong tukang dagang es teh terus dilokne goblok kon ngedol kuwi ngedol es teh ya memang wong golek rezeki memang cik golek rezeki memang angel rezekine wong dhewe-dhewe tapi sebagai wong sing pemuka agama di suatu acara besar kok omongannya kayak ngono kan kuwi sangat disayangkan ngono lho Ding. Bahkan wis sing belo. Nah, ya kuwi sing bela kuwi kok iya. Ini tapi dagangannya semua diborong walaupun diborong kan tapi ada penyedia itu udah udah menjelekkan baru memborong dagangan ya nggak sih Iya. berarti mempermalukan habis itu diborong walaupun diborong kan cuman ya bagaimana seseorang ayah dewe wong tuane dewe ojone dewe dadi anake dewe kan acara besar Ya iya. perhatian yo sakit Aku juga dadi anake wong kuwi juga nesu yo pasti Iyalah. mentol mancal aku mbok Agus yo mbok Kiai yo lek omongane kayak ngono tenan ojone sampingnya sing guyu oh kayak bes sopo lah yoan maksudnya kok senemen disorot nanti ya sebenarnya Gus Miftah biyen ya sadurunge si saiki ya biyen iki lek ngomong ya biasa wae lamane Jogja kan pondoke yang ngerti tau dolane pondok barang kok selama semenjak dhek dakwah ning Pasar Kembang Sarkem
Iya, sarkem. Jadi, nama beliau itu naik karena dakwahnya itu Oh, sangat sing bisa dikatakan ekstrim lah. iya aku pernah Dan krungu. Gus Miftah itu pembawaannya dakwah ya iya kaya cah nom-nom kae. Lah iya. Ngecelana, lepis, mlebu, ngobrol-ngobrol ngono. Ya ngono kuwi dakwah itu. Kayak nongkrong ya. Heeh. Jadi omongannya lebih merasa ya, berat masuk. Ya sing sempet juga rame DE mengajak semua sing DE mlebu ning koyo klub. Kan ini kan klub. Oh. Nah, DE terus nggaweni sing hadir ning klub kuwi nangis kabeh sing enggak berpakaian Islami ya, sing pokoknya sing bisa dibilang diskotik lah. Iya. Kuwi Ngerti kan aku. juga rame kan Video kayak. ini ya. Heeh. Ya aku sing inget ki sing DE masalah apa jenenge sedekah ki urusanmu karo sing kuwasa kan. Arep kuwi duit kayak piye ngono. Maksudnya sedekah ya sedekah wae karena kuwi urusannya karo sing kuwasa sing walaupun DE ngelonte ya, ngelonte tapi duitnya disedekahne ning wong kuwi jek iso ngono Nah, iya bener kuwi ya. Ae. Jadi kan urusannya karo sing kuwasa ngono lho. Makanya kuwi aku ya kuwi sempet kayak agak respect lah ngono lho ning wong kayak ngono. Tapi kok saiki oke blunder-blunder yang dia buat sendiri. Semenjak kuwi kan aku penasaran toh. Sarkem iki kaya apa to jan? Aku dulu penasaran. Pasar Kembang. Pasar Kembang ya biasa wae. Kayak gang-gang no kayak ya wong mlaku biasa, tapi ning kono ono omah-omah mlebu langsung kaya ono kasire no kae. Mlebu langsung ono kasire, mlebu ngadep kasir. Wis ngono tok. Dadi ora sliwar-sliwar ning dalan enggak. Enggak, memang wis enek tempatnya dhewe ya disediakan ya. Penasaran doang ngono. Mlebu tok wis. Penasaran doang apa penasaran banget? Ora, penasaran doang. Ya kok iso, tapi kan setelah dihujat habis-habisan gue ya dikecam habis-habisan terus dhek gawe nganu sing borong jajan-jajanan gawe asongan juga dhek gawe acara kayak ngono kuwi borongi ning sebuah pengajian juga terus akhirnya dhek minta maaf marani ning ngomahe wong dagangan es teh kuwi. Ngomong dulu video nih DE. Maksudnya bagus lek dhek bener-bener mengakui kesalahannya ya. Cuma ya aja sampai diulangi meneh ngono lho. Ya kuwi memang bagus dan kuwi harus didukung kayak ngono kuwi. Bukan toko publik. Tapi ngerti gak sih? Kaya iki Mbak Sinian ya. Artis-artis ngono sing gawe kasus viral. Iki untuk meningkatkan apa ya? Engagement. Eksistensi ya, DE wong juga loh. Iya. Iki DE memang sengaja berbuat aneh, tapi baring DE di dadekne berita media. Terus balik iki kayak meningkatkan mamane DE redup ya. Redup, baru mau DE berulah. Di syuting meneh lah ibaratnya ngene. Dadi metu meneh lho DE iki lho. Iya. Kuwi lek enggak drama enggak makan ngono kuwi sih kayane memang ngono. Iya. Lek kuwi kayak mindset kayak ngono kuwi enggak bisa dirubah enggak sih? Karena DE enggak akan ngerasa untuk duit, enggak ngerasa untuk rezeki lek enggak berbuat onar ngono. Kayak sebagai contoh lah Nikita Mirzani. Kok ini enggak mungkin enggak gede niki enggak karena masalah kowe. Ket awal DE pertama kan gede. Terus masalah ambek uang, masalah ambek anake. Kayak drama banget menurut iki. Iya. Kayak penuh dengan kehidupan drama menurutku. Ngono kuwi engko lek wis redup kayane nggih drama meneh anyar neh engko kayane. Makanya cuman ya mungkin Gus Miftah kan nembe iki. Ya, karena berbuat kesalahan mungkin di dalam diri dia tuh memang dia tuh bercanda loh ya, bercanda. Cuman ki bercanda dhewe ya kelewatan. Kayak awake dhewe ngene iki wis padha kenal. Terus sampai-sampai Bib Zaidan sampai-sampai Gus Miftah itu cuma biasa kan toh. Aku ya maklum, tak ibaratnya kayak awake dhewe gojlokan. Jauh nglarani sapa. Njuk kowe wong ngomong, kuwi mah ora nglarani, tapi ya respeke wong beda-beda toh. Iya, benar. Persepsine. Nek kuwi wajar aku dhek ngomong. Itu tuh wajar sih, emang beliau gojlokannya emang gitu. Ya cen tak akoni ngoten kuwi gojlokan.
Wis jenenge tokoh pabrik ya kudu dijaga. Iya, ya kuwi lagi pula di tempat umum loh, makan kayak ngono. Lek Acara kecuali besar. ya kecuali yang acara nongkrong, intim, ikut tongkrongan lah segala macam ngono. Oke. Kalau di atas panggung tuh pasti dia mikirnya semua bercanda di atas panggung. Ya, Tapi kan nggak tahu yang penonton lainnya. ya. Pasti harus beranggapan ya aku mau. Ya memang nggak apik. Bercandanya keterlaluan. Keterlaluan, tetap memang keterlaluan. Sangat tetap keterlaluan. Ya jadi apa jenenge? Memang sing kayak dengan cara dia minta maaf ki mau bagus lah ya. Bentuk memang bentuk apa jenenge? Kesadaran ngono. Sing penting kok judulnya mana. Itikat baik dia. Tapi kok moro-moro enek salah satu selebgram ki kok sok-sok melu-melu ki cek enek masalah drama kok melu-melu ki. Pansos Wis ngerti dhewe. Sumber AdSense. Ya apa jenenge? Nama samarane lah Willy Salim. Kok iso nggak postingan terus ngowe duit kepok-kepokan kan untuk masalah deh kok melu-melu nyapa ngono lho. Aku sih ngono. Tak diketok-ketokne. Ya iya diketok-ketokne. Bantu wong ki bantu ae, enggak usah dipamer-pamer nih wis. Malah dadi anggapan elek ning wong. Memang wis dadi anggapan elek memang menungsone dhewe ya, enggak perlu perlakuane. iya. Kok iso melu-melu. Minggu dihujat mesti, tapi dhek pangga kebal, raine rai gedek soalnya. Duitnya oke. Ya lek memang itu benar, duitnya memang diwene kabeh, bagus lah. Ya dhek juga pasti baliknya juga bakal lebih teko sing duit sing diwene kuwi. Yakin ae wis, yakin. Ora percaya videone duitnya. Ya aku ya ora percaya. Maksudnya bagus lah lek Apa jenenge nek kaya donasi. itu kaya kowe wis sudah, engko ada foto apa jenenge? Apa ucapan? Kapan bunga? Iki nggo foto, tapi iki udah dibalikne neh. Nggo bahan foto tok ngono. Apa jenenge? Bahan gue foto. Ya iki salah satu background to. Misalnya iki tak nggo foto. Nah, iki tak nggo foto ya. Iki jenenge apa ya? Bentuk benda jeneng apa ya? Hai, Benernya cilik apa gede? wis sembarang. ya enggak kuwi lho sebutane apa ngono. Berupa apa? Lali Berupa? aku. Untuk berupa sebutane wae apa. Terasa terima kasih. Misal iki. Lha iki anu, Bra. Nggo aku apa mung anu? Apa lho mung anune iki lho. Syarat-syarat Formalitas enggak sih? Formalitas masuk. Sijine bahasane apa ngono? Gak ngerti ya lali. profesionalitas. Itu Ya formalitas kayaknya. wis bola. Ya oke lah, tolong dikoreksi aja. Properti. Oh, properti. Ya Allah. Kalau formalitas ki sebenarnya Paling ini ya biasanya mung properti tok kuwi. Mbah duwene ora. Oh, bisa jadi. Seperti duitnya sing 100 gur ning dhuwur sampe ning ngisor tok. Tengahnya gur kertas-kertas abang tok kemungkinan. Cuma kae lek sak gepoknya pasti 10 juta wis enak lho. Iya, tapi masa sih? Kandel iki. Kandel. Duit abang apa soalnya? Nganu kuwi. Ya nggak ngerti ya deh itu properti atau bukan, nggak ngerti. Ya. Intinya ya kita bersnuzon aja. Oh. Ya kalau itu bagus silahkan. Kalau jelek ya wis karmane dhewe sampe sing kuasa. Ambil yang baiknya. Yang jeleknya ya jangan pansos. Tapi wis kadung. Wis kado. Enggak mungkin enggak. Iki kan wis di ujung apa? Wis di ujung acara ki. Nah, lek menurutmu kan piye sebagai kowe wong pondokan ki maksudnya ilmu agamanya lebih tinggi daripada kami wong awam ngono lho. Piye Iki menurutmu masuknya menanggapi? netral, iki masuknya kesimpulan ya. Iya, terserah kritik dan saran lah piye menurutmu ya. Iki ya. Iki nggo probleme Gus Miftah. Aku krungu-krungu iki anjurane Ustadz Yusuf.
lek nang video sing beredar kuwi Ustadz Yusuf cenderung ketero tapi Ustadz Yusuf ning kono di tempat Ustadz Yusuf karo Mas Zaidan kan Bib Zaidan iki sing putih sing nom sebelah kan Sing guyung ngakak. nah ndelok sebelah kanan nih Ya, burine Gus Miftah ora jajar Gus Miftah tapi kan sing gawe baju ireng kan baju ireng pecian ya. kuwi Habib Zaidan adik kelasku ngerti aku silsilahnya ngerti aku kuwi ngekon awake dhewe kon ndelok video lengkape ndelok video lengkape sih mung potongan-potongan tok goleki ya urung ketemu tapi mbuh iki tulisan spontan wis tak delok-delok tetapi saya tidak mendapatkan alasan terkait esensi pewajaran yang dikatakan mereka Habib Zaidan Pak Yusuf Gus Yusuf kuwi Pewajaran dalam bentuk guyonan ki mau ya. pewajaran yang kata mereka Ya. aku pribadi ya tetap berprasangka baik dan berkeyakinan Pak Yusuf atau Gus Yusuf karo Mas Zaidan Habib Zaidan kuwi opone Pak Usman Ali ki sing guyone ngakak dhewe oh iya sebelah kiri lihat di delok layar kuwi pengasuh pondok aku ngerti pondoke ning Magelang alek sok tuh kitab nang kono baliknya ya Pak Usman Ali mereka itu orang baik berilmu tapi kok bisa mewajarkan hal tersebut sekali lagi manusia tetap manusia atau Ya, jelas. menungso ya menungso mungkin kita sebagai generasi anak muda yang mungkin di bawah naungan organisasi yang sama harus mendekonstruksi ki merubah persepsi nggak sih? dhewe ngetokne ucapan yang sesuai realita tapi disaring meneh apalah goleki dhewe ning Google ya Ya, menden konstruksi. tahu to sik pokoke mungkin kita sebagai generasi anak muda yang mungkin di bawah naungan organisasi yang sama harus mendekonstruksi pemahaman terkait kata takzim ini kaya demo nunduk-nunduk Menghormati. takzim dogma takzim tak terbatas memunculkan fanatisme dan subjektivitas yang tinggi bagi masyarakat. Alasannya apa? Alasannya itu masih banyak. Pembelaan dan pewajaran, pembelaan sing kaya mau. Ya. Pembelaan dan pewajaran atas dasar kedekatan atau subjektivitas. Ya. Sedangkan peristiwa tersebut orang awam saja bisa berargumen bahwa itu salah. Kita harus dewasa dan berani mengkritik sesuatu yang ada di sekitar kita. Bahkan ideologi yang dari kecil coba ditanamkan oleh aspek eksternal atau orang lain. Ya. Wis ngono wae kesimpulan. Bagus sih. Ini untuk kesimpulan sih, lebih ke saran sih sini. Saran ya. Kritik dan saran gimana sini. Dan gue juga lengkap banget. Menurutku Untuk penulisannya masih tepat. semua yang melihat video itu Ya. Tapi ya tetap wae kan. Walaupun itu guyonan yo sangat tidak diwajarkan untuk public figure sing di tempat umum segede kuwi lho. Kuwi kan didelok wong akeh, bahkan disorot sampai media juga. Tapi ya untungnya wongnya minta maaf, udah ada etikat baik lah mendatangi rumahnya Pak Sopo. Puh sapa ya jenenge? Pak sapa? Gus sapa? Agus. Penting jenenge sapa? Sapa Agus DJ Agus. Orang moto. Jenenge sapa ya? Agus udah. Masa Itu iya? Sahuji apa sapa lho? Iya. Ya kuwi sangat terima kasih lah gue wis sadar akan kelakuannya dia sing kayak ngono. Ya terima kasih juga. Jadi terima kasih wis padha ngrungokne podcast iki. Tak tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah mendengarkan podcast Jakun di Spotify. Podcast ini dapat menyebabkan ngakak dan tertawa berlebih. Baca jadwal upload di Instagram podcast Jakun. Jika ngakak masih berlanjut, jangan lupa rating bintang 100 dong.